Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa sholli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Tengerso para dzurriyyah Asy-Syaikh Waliullah Ahmad Mutamakin, wonten ngerso kasepuhan, wonten Ki Haji Muhammad Thohir, wonten Ki Haji Zaki, wonten sedanten para hamalatul Quran ingkang kula hormati. Kula derek bela sungkawa atas wafatipun Kiai Umar saking Cirebon. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki kula kasuwun nyukani mauidhah saking kasepuhan Hajen. Kula matur mungkin sedasa menit saking ayat-ayat Syajaratul Ma'arif ingkang seterusnyanipun ngangge naskah ingkang ditulis Kiai Haji Ahmad Mutamakin nggih Shahibul Haq. Kula badhe cerita bilih kultur tradisi nyebut leluhur niku mboten sombong tapi tasyarruf. Tasyarruf itu orang merasa terhormat mergi mbah-mbahe tiyang sae. Mergi dawuhipun para ulama, Allah gadah sunnah, gadah tradisi, ketika orang baik itu pasti dinisbatkan sama mbah-mbahnya. Gini tengene ayat ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin, sing dihitung pertama min dzurriyyati Adam. Tiang sae sedanten mesti min dzurriyyati Adam. Nomor kalih wa mimman hamalna ma'anu. Mergi sakwise wonten tiyang kathah maksiat niku tiyang-tiyang sing maksiat telas sing kantun namung tiyang 80 sing nderek Safinatun Nuh. Mulane generasi kula jenengan pun generasi steril, mun mboten gadah mbah-mbah sing kafir. Mergi disebut dzurriyyataman hamalna ma'anu. Terus pertama kita berstatus ya Bani Adam, setelah ada proses sterilisasi niku dadi dzurriyyataman hamalna ma'an. Bab niku disebut teng Yasin wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhur. Terus disebut malih wa min dzurriyyati Ibrahim. Disebut malih wa Israil. Nembe setelah niku Islam lebih luas lagi wa mimman hadaina wajtabaina. Setelah itu ndak ada siapapun boleh soleh. Ya tentu kita niku lebih hormat soleh sing mbah-mbahe soleh, mergi proses soleh pun panjang. Kula piyambak niku mbah kula kandung piyambak niku nggih turunan Hajen. Jadi mbah kula kandung namanya Fatimah, gadah ibu Sofiyah niku mbake Mbak Yune ibuke Ki Sahal, mbake Mbah Badiah. Sofiyah niku gadah ibu Hafsah binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Sepuh. Asnawi Sepuh mun tiyang Kajen, putrane Mbah Jiroh, putrane Mbah Godek Alfiyah, terus putrine Mbah Mutamakin. Terus kula niku nggih ora kalah-kalah banget mbek Mas Nadif jane. Begitu seduriyah. Dan itu sah sebab Allah nyebut tiang saya mesti nyebut mbah-mbahe. Kula niku ngrasakno mangkele dadi turunane wong saleh. Buyut kula niku wakaf nggih madrasah nggih masjid kathah, tanahe ombo. Kula niku nate ngontrak teng Jogja. Dadi anak turune wong saleh ku ya cara alim rada pantes mergo putune ngontrak, mbah-mbahe mergo wakaf nggih masjid kangge napa? Madrasah. Sakwise kula kramat piyambak mulai mboten mangkel. Maksudnya sing iri ben ngertos. Terus mbah-mbahe masjid, engkau tanah dikene madrasah, dia waktu iki mulang. Anake kados niki nanti dadi penyiar radio teng Mesir, mriki ora keduman warisan niku. Sakniki mawon mulai payu pidato niku kadang ki sangoni kas masjid. Terus riyen mbah-mbahe wakaf kangge masjid, anak putune entuk salam templek keng masjid. Mungkin-mungkin sepuro pangeran ora usah takok hukume piye cara fikih niku. Tapi kula cerita. Terus kula ngertos karamate Mbah Mutamakin niku akhir-akhir niki tambah ngertos. Sudah akhir-akhir ini kula sinau kitab niki. Kula sinau niki tenan, mboten krana badhe diulang mboten. Sakwise niku 4 hari yang lalu adik kula riyen mondok teng Mbah Zaki namine Mamak Fuad niku cerita, Mas daturi isi teng Mbah Mutamakin. Kitab niku pun kula sinau niku. Dengan segala perangkat ilmu sing kula gadahi. Mulai tafsir, mulai tasawuf, mulai dan polanya sama seperti wirosah sing dilambai Mbah Dola, dilambai Kiai Thohir, dilambai Kiai Duri, Kiai Nawawi dan ten yang mriki. Kula beri contoh ngeten nggih.
Nanti saya baca sesuai teks aslinya, meskipun saya baca dengan nahwu saya, karena teng mriki kalau mau menerembukan kalian beberapa ahli niku nahwune niku nahwu kuno. Kula nu gak ada kitab Quran tulisannya Mbah Kalijogo niku nggih radi ruwet nak maca. Nahwu kuno niku ngaten niki mungkin sing nekuni sabah ngertos. Ketika ditulis wawu, hal hiya wawun bi ainiha am hiya suratul hamzah nu pancen mari geger terus. Makanya walam yakullahu kufuwan ahad niku Imam Asim maca kufuwan mergi piyambake nganggep iku wawu, tapi niku secara i'rab janggal mergo sing maknane sepadan kafa ayak fa'u kufuan, sehingga iku wawu tenan apa suratul hamzah. Terus niku terus dadi kira asapah. Mulane sampean ngaji sabah iku mari geger terus amana yu'minu imanan. Cara imam liyane Imam Asram maca yu'minu ya yu'minu. Wong amanah dielal sange amanah mestine yu'minu ya dadi yu'minu. Imanan aslu imanan dielal. Terus Imam Asim nu pancen nggih kadang nggih ngelal kadang mboten. Piyambake maca huzuan tapi teng fi'ile Allahu yastahzi'u pakai hamzah. Tapi teng masdare mboten hamzah huzuan. Ketika yang lain baca huzuan. Nah, naskah Bang Mutamakin itu sing ngoten, dadi kadang hamzah ditulis wawu. Dadi nggih ra diuntung mergi sing maca kula lah, dadi rodok roh terus maca Mas Nadim duka boten kertos. Nggih Mas, nggih sami-sami roh maksudnya. Tapi niki kula cerita, jatuh naskah dulu. Kula kan dah Rasem Utsmani orisinil, saking riyen saya nemukan itu dari teks-teks ulama dulu, karangan Ibnu Jazari. Niku pancen nggih boten enten hamzah. Pertama yang menulis hamzah itu Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, gurune Imam Sibawayh. Niku nyoplok ain, roksul ain. Riyen boten enten. Sehingga Imam Nafi' baca ya Yuhan Nabiu. Tulisannya nggih iya, tapi beliau tetap baca hamzah. Fa innan nabiyya man naba'anillah, sing darani nabi wong sing nyeritakno Allah, nyeritakno ketentuane Allah disebut nabiun wong sing cerita. Imam Asim hanya memahmuskan yang di fi'il. Nabi ibadi wa nabihum an dhaifi Ibrahim. Mulane pola sabah niku nggih seperti itu kira-kira, pokoknya hamzah dadi ya, hamzah dadi wawu. Nggih ngoten pola-pola itu. Nah, tulisan Mbah Mutamakin itu masih dengan pola itu. Pola itu, belum pola modern pakai khatat modern nak hamzah nggih napa? Hamzah nak wawu nggih napa? Wawu. Terus niki maklumat mawon kersane ngertos. Terus kemudian fadhailu hamalatil Quran atau fadhailu hafadzatil Quran itu luar biasa. Dawe ulama-ulama riwayaton saking Musnad Ahmad, Ka'bul Ahbar niku tiyang sing peneliti kitab-kitab samawi sing disebut ngene tiba niku Al Haditsus Tsani an Yasar bin Atha an Ka'bil Ahbar. Ka'bil Ahbar niku masuke Islam niku sausé periode Sayyidina Umar. Mergo data kenabian cara beliau dianggap kurang. Piyambake maca apa seperti alamani abitara ta ila sifran wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata abi fatahtu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman mauridu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Niku piyambake menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dereng purun iman. Mergo datane cara piyambake urung lengkap. Mpun lahirnya di Mekah sudah benar, hijrahnya di Madinah sudah benar. Tapi belum ada pemerintahan sentral di Syam. Sausé Sayyidina Umar wonten futuhat, piyambake masuk Islam mergo pusat kota sudah di Syam. Sausé piyambake masuk Islam itu jadi referensi tentang sifat Rasulillah tenggene Taurat kalian Injil. Termasuk sifat yang disebut teng Taurat itu ngeten. Kula tesih apal ta kene, redaksine ngeten. Yalu munani ahbaru Bani Israil. Di semua Khilyatul Auliya itu tulisannya pun ngangge wawu jamak. Yalu munani ahbaru Bani Israil. Dan ini kados naskah Mbah Mutamakin. Kados tenggene Quran wa asarrun najwa alladzina dzalamu. Niku mesti ulama berdebat. Nah alladzina dzalamu dadi fa'il, berarti ana fi'il duwe fa'il dzahir sing wis ana wawu jamak. Niku kasus kan cara wajaridil fi'la idza ma usnidal isnaini au jam'in kafazas syuhada. Akalunil barawis mau ditahmilkan akalunil barawis enggak boleh. Quran itu harus ditafsirkan as-sahil lughat. Akhirnya ulama-ulama nggih kados Qur'ane Indonesia nggih dipetik wakaf. Wa asarrun najwa diwaqaf. Asar itu sapa? Alladzina dzalamu tegese wong-wong dolim. Dadi mboten angsal dadi fa'il tapi dados badal saking dhamir teng wa asarru. Nah, tenggene kitab Taurat itu ada keterangan yalumunani ahbaru Bani Israil anni dakhaltu fi ummatin farraqahum awalan summa jama'ahum. Jadi tiang-tiang ahbaru Bani Israil gojlok Ka'bul Ahbar.
Islam iku cara kitab Taurat iku ana 3 kelompok. Iku mau gaya-gayanan tok. Bariku gayane dipisah, gayane diklasifikasi, gayane digawe firqah. Summa jama'ahum, tapi kemudian nanti jadi satu. Sausé Kabul Ahbar masuk Islam niku apal ayat tenggene surat, nek mboten tepat surat Fatir apa surat Ahzab, pokoke ayat summa aurasnal kitabal ladzina istofaina min ibadina. Wong-wong sing apal Quran niku berstatus istofaina. Pertama dipisah-pisah, digawe tafrik, digawe firqah. Faminhum zalimul li nafsi. Ana sing zalim wis ngapalno Quran kok didol sithik-sithik go pilkada, ya ana sing dienggo jimat wong sugih-sugih, ben wis macam-macam lah. Wis sing setengah dolim nggih kathah, sing dolim beneran nggih kathah, wis pokoke kathah lah. Sing mboten dolim nggih langkung kathah ngoten. Terus wa minhum muqtasid. Kula dijazahi bapak nek didhawuhi Mbah Dolah, Nur kowe iku sing sregep. Pokoke nek iso sregep. Ben nek diundang iku muk genti deres. Jadi misalnya Senin bapak deres, Selasa diundang berarti ganti tempat deres. Lan ora tau deres diundang deres berarti deresnya mergo diundang. Terus niki nyindir hafid-hafid kersane tambah sae. Dadi sampean aku pengen ora status order tiap hari yo khataman. Dadi kok nek diundang berarti genti nggon khataman. Tapi nek ora tau khataman ya gon deres. Tapi nek ora tau khataman ning omah bareng diundang kok khataman berarti berdasar undang. Tapi dia tetap sae wong Quran. Ini mau cerita mawon, mboten nyindir, cerita mawon mboten. Mulane kula niki mulang terus, dadi nek pas kan ngaji dia tetap mulang, mau genti nggon ngaji. Terus wa minhum muqtasid. Terus nomor 3 wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah. Terus dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, haula'i bimanzilatin wahidah wa kulluhum fil jannah. Niku terus Kabul Akbar tambah iman. Kula bolak-balik cerita meskipun kalian guyon. Jadi wali ku rugi asline kados Mbah Ahmad Mutamakin asline rugi, kados Abdul Qadir rugi. Mergi pengumuman ya Syekh Abdul Qadir jane udkhulil jannah karena beliau wali, karena beliau alim. Tapi pengumuman kedua waman ahabbahu. Sing seneng ya mlebu. Kene dadi wali repote ra karuan, akhirnya mlebu swarga rodok pantes. Ternyata pengumuman kedua dan para pecintanya. Niku wong goblok ya mlebu, wong manakipan tok ya mlebu, sing khatame Quran blober ya. Terus niku ummatun sing farraqahum awalan summa jama'ahum. Umat sing sawangane pertama dipisah-pisah, ana zalim, ana muqtasid, ana sabiqum. Tapi kok jama'ana wa jama'ahum yaiku padha-padha diumati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ummatun farraqahum awalan summa jama'ahum. Jadi gayane pertama di kelas-kelas ono kiai, ono gus, ono rapati gus, ono kiai dukun, kiai hikmah, macam-macam. Tapi jeng ben panggilannya mesti tunggal ya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu jadi ummatun farraqahum awalan summa jamaah. Terus ngoten akhir. Terus semua nabi gadah hak syafaat. Tapi jenengan malah enak. Ora usah di hak syafaat nganggo KTP umat Rasulullah untuk jatah napa? Syafaat. Ora usah Qur'ane lanyah nemen-nemen supaya seneng ngapal Quran untuk jatah napa? Syafaat. Terus niku niki kula cerita, terus kula suwun jenengan kedah bangga dadi hamalatil Quran, mergi termasuk ayat niku ayat sing dadi alamat wong Islam ku jenise piye. Niku tenggene naskahipun Kabul Ahbar niku ummatun sing farraqahum awalan tsumma jama'ahum. Umat sing pertama sawangane diklasifikasi di kelompok-kelompokno tapi pada akhirnya tsumma jama'ahum. Haula bimanzilatin wahidah wa kulluhum fil nggih sing terakhir niki sing ngaji Bang Mutamakin tenan. Kula gadah naskah Arsyul Muwahhidin. Nggih kula sinauni tenan dan beberapa kali kula napa cari padanannya di Ihya, di Hikam, juga di Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Niku beliau pertama cerita nggih Pak sause muqaddimah beliau ngendikan anas salat mi'rajul arifin wa munajatus salikin wa taqarrub ila rabbil alamin. Beliau masih ngendikan fikih wa alam anas salata la tasihu ila binniyah. Niki kersane dadi seksi malah maca Mas. Annas sholata la tasihu illa binniyah wa takbir. Terus niki bukti nak beliau ahli Quran niki beliau masih ngendikan fikih. Terus beliau juga ngendikan tentang niat niki dianggap fardu inda Syafi'i rahmatullahi alaihi. Terus beliau ngendikan fikih masih wajibu qasdu fi'liha bi awali takbir, masih normal fikih, masih normal fikih. Terus lama-lama beliau ngendikan ini yang mulai wusul wa amat takbir fa wa qaulu ta'ala wa rabbaka fakabbir wa huwa amrun. Lah iki sing paling repot mestine wa huwa
amara ibadahu niku kula waca ngangge ayu kabbira wa ta'ala fi sholat. Terus niat wa ya usolli fardhu dhuhri. Sak terusipun terus ini yang unik dari Mbah Mutamakin cara ngarang niku ngendikan wa hadhihi sifatu qalbil mu'minin ayil musaddiqin bi amri rabbih bi waqti hatta yukhallisa nafsahu min syarri wa yuqalu faidatu sholat tanha anil fahsya. Mun niku mun cerita niku terus terakhir beliau ngendikan itu tadi kan menyangkut takbir terus menyangkut qiyam bahwa qaulu ta'ala wa qumu lillahi qanitin. Terus beliau ngendikan lah nak lungguh niku dalile teng Quran fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Terus beliau cerita bahwa sholat itu ada qiyam, ada ruku, ada julus, itu ada dalil-dalil teng ngene Quran. Terus beliau mulai ngendikan tentang makrifat li annal insan idza kana aliman bi haqiqati wa dzati wa sifatih kana huwa abidal haqqi wa dzakirah. Jadi kalau orang tahu Allah sesuai proporsinya, maka dia itu abidul haq. Fasara aqluhu syahadatan wa qalbuhu hadiratan wa jawarihuhu musta'nisatan hatta mutmainnatan fi amri. Terus orang yang nyembah Allah secara benar itu hatinya tenang, hatinya hadir. Tapi ketika wusul ke Allah malah jadi bingung karena Allah itu la tudrikul absar wa yudrikul absar. Terus ketika bingung mestinya ini wa yaqulu tadi mriki ditulis wa yuqalu fi tahayyurihi ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran. Terus ketika bingung malah donga ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran karena dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah adamul idroki idrokun ini mirip ajaranipun kiai-kiai Hajen, kiai-kiai Sarang. Allah itu siapa? Ya pokoknya Allah itu mukhalafatul lil hawadisi, ma khatara bi balik fa bi khilafi dzalik. Jadi adamul idrokun justru kamu enggak usah bayangno suwan Allah terus Allah duduk di sini, Allah saya lihat di sini ku malah kafir. Mergo Allah yakhullu fi makanin. Tapi pokoknya nek wis bingung malah iku dadekno wusule ning Allah taala. Niki dawe Mbah Mutamakin wa yaqulu fi tahayyuri ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran. Terus yang terakhir cerita menyangkut syahadah. Kita kan sering deres syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Mriki Mbah Mutamakin damel klasifikasi syahadah. Disebut pertama niku syahadah muta'awilah. Juga niki pakai bahasa Arab napa boten kertos. Syahadah muta'awilah niku syahadatullah li nafsi. Allah wujud itu kan tidak ada siapa-siapa karena Allah wala syai'amahu. Ketika Allah wujud kan tidak ada jenengan, tidak ada pulau, tidak ada langit, tidak ada bumi. Nah, syahadatullah li nafsi ini Bang Mutamakin nyebut syahadatul muta'awilah. Syahadat yang awal, gue pasti sempat mikir ta'awala ya ta'awalu ta'awulan itu takwil mas. Ternyata maksudnya itu awal, ini gitu. Gue putu nih jelas ini gitu. Muta'awilah, wocok. Ini jelas maknanya ini apa? Awal. Niki jadi ada 3 syahadah, muta'awilah, mutawasitoh, terus muta'akhirah. Nah, terus niki lho waca, li annahu la yakunu illallah, ya'rifu bi nafsi la budda. Terus qala la ilaha illallah. Nah, karena ketika guys, enggak usah ketika ya Allah kan enggak punya zaman. Pokoknya kana Allahu ala syai'a ma'hu. Nah, itu syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Terus wonten syahadah mutawasitoh. Gini ku syahadatul malaikah. Malaikat itu kan misalnya Jibril kan diutus Allah, jake aku pekno bumi iki tak nggone gawe manusa. Dekne nyekseni al amir gini ku Allah, dia nyekseni sing ape digawe. Makanya posisinya mutawasito. Terus Mbah Mutamakin cerita wonten syahadah mutaakhirah. Nah niku syahadah mutaakhirah niku beliau ngendikan sumal mutawasito al mutaakhirah ta'udani ilal muta'awilah. Terus intinya pun ngeten. Kulon kan gak ada kitab wali kata lah, kitab-kitab Arisalah Al-Qusyairiyah niku riyen ijazah Mbah Mun, angsal ijazah saking bae Mbah Ahmad. Mbah Ahmad ijazah saking Sayyid Umar. Sayyid Umar kakakipun Sayyid Abi Bakar Sato sing aran I'anatut Thalibin. Ahmad bin Syu'aib riyen Mbah Syu'aib ngaos teng mriki teng Mbah Murtado mriki. Buyute Mbah Mun riyen ngaos teng Hajen mriki teng Mbah Syu'aib ngaos teng Mbah Murtado mriki. Dari yang kajian ini Mbah Murtala, Mbah Murtado lah jeneng-jeneng Arab ini. Terus niki kalau namung cerita betapa
Mbah Mutamakin itu ahli Quran, terus samangke nek wonten khataman kula mboten kaget karena beliau itu ahli Quran. Terus mriki naskah-naskah ini penuh dengan dalil-dalil Quran. Terus wonten syahadah muta'awilah niki mboten kula gawe-gawe niki. Wonten syahadah napa? Mutawassithah, wonten syahadah mutaakhirah. Syahadah mutaakhirah itu kita kenal Allah itu terlambat. Delok bumi sik lagi ngerti sing gawe sapa. Delok sapi sik lagi sing gawe sapa. Itu kan lucu kan, kenal makhluk lagi kenal khalik. Mestinya kan menyinggung sekali, mestinya roh khalik lagi roh makhluk. Nah mestinya makom paling tinggi itu araftu rabbi bi rabbi walau la rabbi lama araftu rabbi. Terus dawuh Abu Bakar Umar kan ngoten. Araftu rabbi li rabbi walau la rabbi lama araftu rabbi. Makanya la ilaha illallah itu dibarengi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah cara kitab hikam illa billah sing mari dadi wali, mulane kanzun min kunuzil arsy. Misale ngaten, niki rungokno nggih sampean salah paham ora apa-apa niki kula ngandani sing kanca-kanca sing nom-nom sing tuwa mboten wani. Misalnya sampean muni ngene. Shallaitu lillah berarti kamu aktor, pelaku salat. Kemudian Allah itu Tuhan yang kamu hadiahi. Ya Allah, salat saya ini untuk Engkau. Tapi tetap saja kamu ini aktor. Beda dengan kata-kata la sholata wala siyama illa billah. Kamu itu tidak siapa-siapa, tidak punya tenaga, tidak punya daya apa-apa, hanya karena pertolongan Allah. Sehingga la haula wala quwata illa billah itu fanaun anin nafsi. Diri kamu hilangkan, kekuatan kamu hilangkan, dan kamu bisa berdiri sholat karena Allah. Makanya bi. Jadi ada makom lillah, ada makom billah. Nah itu yang kalau urutan klasmen bagus yang billah karena dia sudah ada aktor. Ya saya ulang lagi ya, kalau sampai nemuni shallaitu lillah berarti kamu masih aktor, yaitu pelaku sholat, pelaku zakat, pelaku sedekah. Kemudian kebaikan Anda kamu ikhlaskan lillah, berarti ada dua aktor. Kamu sendiri aktor, fa'idu zakat, Allah sendiri subjek, yaitu qabilu amalikam, penerima amalmu. Tapi beda dengan jenengan ngendikan la zakata illa billah. Aku iso zakat kabeh wae Allah. Makanya ada lillah, ada billah. Makanya redaksinya la haula wala quwata, buatan illa lillah tapi illa billah. Jadi illa billah itu nafyun an quwatika wa nafyun drotika, kabeh niku la haula wala quwata illa billah. Nah, itu pun termasuk itu syahadah yang luar biasa. Terus beliau ngendikan wayah taju. Beliau terus ngendikan syahadah ini butuh ila arba'ati asya. Siti tasdikun wa ta'zimun wa hurmatun wa apa masih terakhir. Wa halawatun ya. Sangger ngono ya semacam. Tasdikun wa ta'zimun wa hurmatun wa halawatun. Jelas halawah. Niki kula butuh seksi mboten ora bener aku sinau wis suwi kok. Mboten niki mboten niat pamer, kula tak cerita. Abu Bakar pas pertama jadi khalifah niku wonten tiyang mateni Yarbuk mirip napa. Singkat cerita wong Bedui ini tak Abu Bakar, ya Abu Bakrin hukuman saya ini apa? Terus yang Abu Bakar itu wonten Abdurrahman bin Auf liwat, ya Abdurrahman bin Auf sini. Terus rembukan. Pas rembukan itu duamuk kalian yang Bedui. Amirul Mukminin ditakoki ra jawab malah takok wong liya. Abu Bakar nggih menungso akhirnya mangkel. Ya Bedui sirene tak kandha. Terus diwaca niku lho napa? Sebutin niku ya ayyuhalladzina amanu terus la yabluwana syai'in minasydidi tanalu aidikum terus warimahum ya alam terus niku syahadatu bainikum niku sing masalah niku fajaza mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dawa adil minkum. Wong Bedui iki lho Qur'ane waca dawa adlin, nah aku mau adlun wahid. Mulane aku ngundang wong ben dawa adlin ben nyekseni wong loro. Ora kok aku goblok juga. Jare Bedui oh ngoten tak pikir jenengan goblok butuh tanglet tiyang. Jadi kalau ngajak Mas Nadim kersane dawa adlin mboten krana kula dereng sinau mboten. Mun kula sinau tenan. Lah kados ngeten iki kan kalau orang tidak orang Quran nyongkone iku sombong. Padahal Quran ini wonten bab babu dzikri rajuli manaqiba nafsi. Orang boleh menyebut kelebihan dirinya tapi niatnya syukur mboten sombong. Mriku dicontohno Nabi Sulaiman ngendikan olimna mantiqatairi wa utina min kulli syai'. Nabi Yusuf ngendikan is'alni ala khazainil ardi inni hafidhun alim. Terus kabeh nabi mesti ngumumkan wa ana lakum nasihun amin. Jadi boleh menyebut kelebihan dirinya asal tidak niat sombong. Terus kula enten maca niki to nak mun sinau suwi. Kuwatir kula nak kula mboten ngomong, sing ra sinau melok maca kan ribet.
Sekarang kasusnya pesantren termasuk itu. Kabeh kiai alim tawaduk muni ra iso apa-apa. Bareng wong do ngaji wong ra iso tenan. Ngamuk. Padahal gara-gara ngaji wong liya mergo sampean gak ngaku iso. Dadi sing tawaduk yang mencelakakan gini. Kata yang alim soleh mboten ngaku alim. Bareng umat ngaji sing ra iso protes. Padahal itu boleh babu dzikri rajul manaqibah nafsi. Gini Nabi Sulaiman ngendikan ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Nabi Yusuf ngendikan apa? Qala ja'alni ala khazainil ardi inni hafizun alim. Semua nabi mesti ngendikan wa ana lakum nasihun. Iki kula waca terus. Niki jelas halawah Mas engko niki halawah. Mergo diwaca kabeh dadi ngerti sing ora ketara ngerti mergo diwaca kabeh. Nggih syaraté syahadat tasdikun wa ta'zimun wa hurmatun wa halawatun. Faman lam yakun lahu tasdikun bahwa munafik. Jadi maca-maca tok ra tasdik munafik. Wa man lam yakun lahu ta'zimun bahwa mubtadi. Orang salat tapi tidak ada takzimnya ke Allah itu mubtadi, orang bid'ah. Jadi bid'ah itu mboten perkara mau perkara tahlil, perkara apa sampean tahlil kok ora ambek takzim niku nggih bid'ah. Ora sing disoal bid'ah pitung dinane tok niku mboten takzim. Wa man lam yakun lahu hurmah fa huwa fasik. Dadi mbek wong Quran ra hormat, mbek ulama ra hormat niku fasik. Wa man lam yakun lahu halawah wa huwa mura'in. Mestine sing dimaksud itu fa huwa mura'in. Ya. Terus orang itu harus nikmati kebenaran. Mergi jeng ben jenengan ketemu pangeran wisen, delok dangdut seneng. Delok maksiat seneng, bareng maca Quran gak ketok seneng, pangeran tersinggung. Mulane kudu seneng, wong kudu seneng duwe halawah. Dawe Mbah Mutamakin wong kudu seneng. Mergo jenengan nak takoki pangeran, wong ambek maksiate seneng kok ambek taat biasa-biasa saja. Iki hebate Kanjeng Nabi ngendikan wa qurratu aini fis shalat. Nabi nak ngendikan nikmat terbaikku ya pas salat. Lah niki terus Mbah Mutamakin ini keramate Mbah Mutamakin nak darani salat ku arsyul muwahhidin. Wong wis salat ku berarti wis koyok wis ning aras. Mulane beliau ngene kemudian mi'rajul arifin wis nek salat berarti wis mi'raj. Kayak apa bangganya Mbah Mutamakin mbek salat nyebute mi'rajul arifin. Napa arsyul muwahhidin. Jadi itu pun memenuhi kualifikasi dadi wali. Terus niki kula napa nyuwun ngapunten kalian para kasepuhan yen saged kula nggih ngaji model ngeten nak. Kula terlalu sopan nggih mungkin malah sepundi. Nggih niki alhamdulillah mun kula waos danten nggih. Monggo nak keluarga badhe napa memperbaiki yang jelas kula pesen naskah niki naskah model kuno dadi ora usah dinahwoni, ora usah dieropi, diwaca ngangge rasa insyaallah barokah nggih. Matur nuwun kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.